Oi lur. Hah? Mukbang mie ayam? Apa ya? Arab. Beneran? Heeh. Wes, gas mie ayam lur. Oke lur, kita gaskan beli ndek mie ayam Pak Wito. Mie ayam iki langgananku ket cilik lur, sing bikin aku setia. Rasane ket biyen gak berubah blas. Pancet enak, ukuran mie ndek kene gede, teksturnya kenyal, mung 8.000 wae lur. Porsine wakeh, tapi aku tuku rong bungkus lur hehe. Tak gawa mulih cek gak ono wong sing ero lek aku entek rong bungkus. Penampakannya kaya ngene lur, gak lali tak tambahin ndok loro. Cek. Maknyus. Yo, madang lur. Sambal guys. Cek mantol ya. Saus. Lokodok. Suapan terakhir. Wes lor warak. Oh iya lur. Kira-kira ben request panganan apa mana ya?